Pasumbang lelagon kok gen jatur karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri. Yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak tanggean. Ya, kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae, Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenang. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tani apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies iki hari, Natalis iki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. wayangan. Oh.